Tarik dhuwur ya, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek jawab sing tenanan to bar mangan wareg mawon. Duwe kolam dicemplungi lele. Sing jawab salam tak dongakno lunas utange. Mudah-mudahan banter ya masuk. Mundak bondo donyane, mundak raja kayane, mundak anak bojone. Kok anak bojone kok amin. Anak putune maksudullah. Nggih, jawab malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah ma ba'du. Wonten ngarsanipun sedaya para alim, para ulama, para bapak kiai, para sesepuh sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken, utaminipun panjenenganipun Bapak Kiai Sarni, Bapak Kiai Sumari, Bapak Kiai Muta'alim, Bapak Kiai Musinin, saha sedaya para bapak kiai ingkang boten saged kawula sebat asmanipun, fa insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Allah taala. Para bapak, para ibu, tamu undangan sedaya kemawon ingkang kawula hormati, boten kesupen pengantin sekalian ingkang berbahagia ingkang kawula tresnani. Sepindah monggo sareng-sareng kita sami ngaturaken rasa syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala atas mapinten-pinten nikmat peparingipun Allah, sehingga kanthi nikmat peparingipun Allah kula lan panjenengan sedaya wonten ing siang menika saged makempal wonten menika majelis dalam rangka undanganipun Bapak Ngasirin sekeluarga kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Mugi-mugi pakempalan wonten siang menika ngisarohaken bilih kula lan panjenengan sedaya benjing dipun kempalaken Allah taala dhateng swarganipun. Amin Allahumma amin. Kaping kalihipun sholatullahi wassalamuhu biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tansah katuraken dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setunggalipun nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya ingkang hadir wonten ing siang menika benjang yaumil kiamah dipun paringi syafaat saking Kanjeng Nabi arupi syafaatul uzma. Amin Allahumma amin. Para hadirin, para rawuh ingkang kula mulyakaken, piye Mas Alfa iki? Wis mantep tenan ya. Iki bapakmu wis ngragati sakmene akeh. Iki nek diwasno nganten anyar iki sing lanang kaya Amarzoni. Sing wedok kaya Iris Bella. Lho tenan, sampean nek gak percaya omonganku, kok teko omah browsing sampean. Iki sampean foto, kok terus sampean teko omah browsing. Kok sampean delok fotone Amarzoni karo Iris Bella, kelak persis karo iki. Tapi nek delok ya kok nggone kulone kali kono. Ya insyaallah ya meh padha ya Dil ya. Para hadirin, para rawuh ingkang kula mulyakaken. Wong nikah niku gampang-gampang angel gampang. Lah angele nikah niku utawa gampange nikah tergantung karek niate. Angger niate diniati krana golek ridhane Gusti Allah, diniati krana itbak marang sunah Rasulullah, insyaallah nikahe dadi nikah sing apik, sing sakinah mawaddah warahmah. Aja ngantek nikah niku krana ayu. Nyuwun sewu, bojo kula asline Jogja, dek biyen ya ayu ya imut-imut, saiki kula nek roh niku ya amit-amit tenan. Lah piye wis ngeden anak 5 kok. Ngeden anakku 5. Lho niki lho. Lah niki nek nikah mung krana ayu, ayu niku luntur, bondo niku luntur. Iki sing tak senengi karo Mbak Dila apane, Alfa? Agamane ya. Oh, nek agamane insyaallah apik. Makane sampai tekan dikei kemuliaan karo Gusti Allah, dikei kemuliaan karo Kanjeng Nabi. Sampai tekan Imam Abu Thalib Al-Maki nate dawuh an nikah adna halin tunalu bihil wilayah. Wong sing nikah niku bakal dikei kemuliaan dadi dalan tercepat wong munggah pangkat derajate dadi wali kekasih Gusti Allah. Makanya sing urung nikah-nikah kaya Mas Muntalis sebenarnya orang iso dadi wali. Wis ra ngarah. Nek urung rabi neh urung iso.
Lho niki. Makane nikah niku masyaallah, sing joko-joko sing jomblo-jomblo ki lang padha nikah. Ben munggah pangkate derajate gampang dadi wali kekasih Gusti Allah. Kenapa? Gara-gara wong nikah niku gampang golek ganjaran gawekno wedang Mbak Dila. Niku ya wis ganjarane gedhe. Ngurmati Mbak Dila, mulyakno maringi napa mawon niku wis insyaallah ganjarane pun ageng. Makane nikah niku kudu ditata niate. Niat krana napa? Golek ridhane Gusti Allah, itbak marang tindak lampahipun Rasulullah. Iki tujuane sampean pengen bahagia ya Mas ya. Nggih. Niki tak kai resep enek ngendikane Kanjeng Nabi, arbaun min saadatil mar'i. Enek patang perkara wong sing iso ndadekke atine dadi adem, atine dadi ayem. Nomor setunggal napa? Antakuna zaujatuhu solihatan. Wong kuwi duwe rasa ayem nalika karo bojone, rumah tanggane dadi apik. Nek wong kuwi mau sing wedok solihah, sing wedok sing lanang soleh. Insyaallah rumah tanggane ayem. Lho ngoten. Nyuwun sewu kula takok jenengan Bu, wong wedok kuwi solihah karo ora solihah, kuwi ragate urip kathah pundi? Kathah sing ora solihah. Lho tenan. Lah anggere minggu jajal jentat jentit ngeten iki. Ki wong wedok jaman sakniki. Kosmetik jaluk sing larang-larang, jaluk sing MS Glow. Jaluk sing tase mereke Gucci, sing branded niku. Wong wedok nek sing model kaya ngono masyaallah wong lanang gampangno wong lanang mlebu ning ICU. Tenan mboten bledok niku. Ya Dil ya, nek iso sing ponaah ya, sing nrimo marang Mas Alfan, Mas Alfan duwe dik pira-pira sampean dikai pira-pira ya ditampa ya. Masyaallah, kula niku nikah nggih 20 tahun kalih Bu Irna niku Jogja. Lho niku lho pas mas kawine niku kula doli kabeh gelang konggone maratuwa tak dol. Lagi tahun iki lho kula nyaur. 20 tahun lagi kula sauri. Tapi dasare wong wedok salihah ya gak nuntut rupa-rupa. Duwe dhuwit ya tak kei, ra duwe dhuwit ya wis kono takon wis mbok golek-golek piye golek utangan. Ngoten niku. Wong wedok ya gelem ya gelem, kadang-kadang tempe tuku rego 1.500 ngono dirisi tipis-tipis sak triplek-triplek. Lho ya gelem. Masyaallah tenan. Makane nek iso rumah tangga ki di gawe piye carane bojone sampean iso sholihah. Ya Mbak ya. Sampean sholihah ya Mbak ya. Pokoknya pesenku kuwi sholihah. Ki wis ancang-ancang nek nyeluk apa? Beb apa yang? Ya sing manis lah Kanjeng Nabi nggih. Niku nyeluk garwanipun ya Humairah. Wis pokoke sing manis-manis pokoke. Nek nyeluk garwane sing anu, sing manis-manis. Aku tahu. Bojoku lho tak nyanyekno malah aku diwuncali karo ondrek. Estu. Kula ngerayu bojoku lho, "Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta." Wah, tak terusno kok sing penyanyi ngejak duet repot Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Iso aku. Salah aku juga karena jatuh cinta orang seperti dirimu, seanggun bidadari. Lho ngono Fa, ngerayu bojone iki ngono kuwi. Dadi bojone merasa tersanjung. Mulyakno bojone iki masyaallah pahalane gede lho. Tenang. Ya Mbak ya. Dimulyakno Mas, njaluk wedang gawe wedang, njaluk gawe lawah ya. Aja banding-bandingke, Mas, aku getun Mas rabi karo kowe. Delok to kae lho, wong kae lho, rabi karo bojone lagi setahun lho, gelange ngerentet mulai epek-epek ngantek sikut. Lah sing awake dhewe lho wis pirang-pirang tahun kok gak iso apa-apa. Lho, kuwi aja ngantek ngono kuwi. Ya Mbak ya. Pokoke pesenku ki mau. Dadi wong wedok sing saleh, sholihah, sing lanang sing
soleh. Insyaallah rumah tanggane dadi ayem, insyaallah. Allahumma amin. Sing nomor loro napa sing dadekke ayeme rumah tangga? Wa auladuhu abroro. Wong sing duwe turunan sing apik-apik, nyawange disawang moto, nyenengno nyedepno moto. Kira-kira duwe cita-cita duwe anak piro? 11 ben bal-balan gak usah golek anggota. Loh, jadi pengen golek anak sing soleh solihah sampan tirakati ya Mas ya. Sampan nek gawe kudu nganggo donga. Allahumma janibna syaiton wa janibi syaiton fima razaqtana. Pisan kas tak takoki Mas sampean Mas. Allahumma janibna syaiton wa janibna syaiton fima razaqtana. Mbah bener kok salah karepku. Kuwi ditunggu-tunggu. Dadi ngumpuli bojo ki ora patukan. Ora patukan. Aja. Pokoke kudu nganggo donga. Nek wis didongakno ngono kuwi engko bojone pas sampean hamil, sampean tirakati. Nirakati nganggo apa? Macakno surat Yusuf, surat Maryam, surat Luqman. Insya Allah kanthi ngono sampean kok apik oleh anak putra putri sing soleh solihah sing iso ndadekke tentreme atine sampean. Sing nomor 3 napa? Wa khulata usholihin, kumpul karo para kiai, kumpul karo ustad, kumpul karo wis pokoke karo wong apik-apik, insya Allah ati dadi trem. Sing terakhir napa? Sing iso ndadekke tentreme atine kula kalih panjenengan niki napa? Wa ayyakuna rizquhu fi baladi, golek bondo ning gone desane dewe. Aja ado-ado kok sampan ning gone Korea, sing wedok ning Hong Kong. Lah ra petul lah soapan petuke. Kok sampan kok bojone sampan mulai sik kok ning kene wis sing nunggoni wis kucing garong. Grandong-grandong wis padha siap-siap ngenteni iki bahaya. Dadi nek golek rezeki nek iso ning desane dhewe, nek umpama kok gak iso ya ning gone tingkat kecamatan, munggah meneh ning gone tingkat kabupaten. Kenapa? Tiap dina ben iso kumpul petuk karo bojo. Makanya kalau kadang-kadang sanksi sing lanang kerja ning gone Arab, ning gone Korea, ning gone ndi sing wedok ning omah ki piye? Terus kok sapa sing biasane nyangkuli sawahe sapa? Gak bahaya to piye? Lho niki lho. Lah niki. Makane sampean pasrah nang gone Gusti Allah masalah rezeki, wacakno iya kana budu wa iya kana stain. Percaya nek sampean nglakoni ibadah sampean mesti bakal dicukupi karo Gusti Allah. Sebab napa maknane iya kana budu namung dateng panjenengan Gusti kawula manembah, wa iya kana stain lan namung dateng panjenengan Gusti kawula nyuwun pitulungan. Insyaallah kanthi sampean kaya ngono rumah tanggane sampean dadi rumah tangga sing apik. Wacakno surat Waqiah ya Mas ya. Waqiah, roh Waqiah. Idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha kadhiba khafidatu rafi'ah daru sak teruse. Juz 17 nek ora kleru. Kuwi tak waca. Diwaca diakeh-akehno. Nek umpamane kok gak iso ping 41, kuwi sing mustajab. Kuwi iso nggo nglancarke rezeki. Sampeyan wacana surat Al-Insyirah Alam Nasrah ping 100. Alam Nasrah laka sadur. Lah kuwi. Nek umpamane kok surat Waqiah kok sampean gak metu duwe surat Al-Insyirah ora metu duwe, sampean kok tak terno mara golek surat tanah karo surat montor. Tak terone nggone BRI mesti tak jamin hakul yakin sampean oleh duit. Lho tenan. Lho kok guyu dindari kok. Ya nyuwun sewu, kula niki lho duwe anak 5. Bojo kula nembe setunggal. Duwe anak 5, bojo kula nembe setunggal. Kula ngrumat tanpa tegal tanpa sawah. Ya cukup kok. Anak kula sing bajeng nembe mawon setunggal ulan niki lulus kuliah beto munakosah skripsine. Pun sarjana. Sing nomor 2 teng Jogja, nomor 3 teng Jogja. Niki nomor 4 bedhe kula ncalke teng Jogja. Nomor 5 ya rencanane sebenarnya segede tak ncalke Jogja. Bar kita pake ngalene Jogja minggat to piye. Masyaallah. Lho ki insyaallah kanthi sing penting ngene Mbak ya. Aja ngantek rumah tanggane sampean banding-bandingno Mas Alfa karo Mas kono kae, Mas kono kae, Mas kono kae ya Mbak ya. Insyaallah nek ora dibanding-bandingno insyaallah ke Mas Alfan kok tenang nek mergawe. Engko duwe pira-pira engko dikekno ning gone sampean ya. Makane nek syair lagu wong kok ngene kok dibanding wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti kalah.
Wong kaya ngene kok dibanding-bandingno karo si A si B sing duwe Avanza, duwe Innova, duwe ya kalah toh. Pokoke jadi banding apa-apa diterima, Mas Alfa ngekei pira-pira ditampa ya Mbak ya. Alqanaatu kanjun layafna. Lho. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke ya mesti kalah. Tak aku ya ora mampu, mung sak kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini ada dirimu. Nyun sewu kula niku kendel karo niki masalah napa sing lanang niku ya murid kula, sing wedok murid kula. Sing lanang niku pantarane anak kula sing bajeng, sing wedok niku pantarane anak kula sing nomor kalih. Dadi kula kendel rada wani kula. Masalah murid kula. Nggih, dadi sing penting niku wau nggih, siji sampean golek bojo sing saleh salihah, nomor loro sampean kudu duwe putra putri sing napa? Sing nyeneng nomor 4, nomor 3 kumpulan karo wong saleh, wong apik-apik. Sing nomor 4 sampean kudu napa? Golek rezeki nek iso aja adoh karo bojone. Insyaallah kanthi kaya ngoten rumah tanggane dadi sakinah mawaddah warahmah fidini minad dunya ilal akhirah hatal jannah Allahumma amin. Sing penting monggo kita dongake nganten menika dados nganten sing sae sing barokah kados dinidungane Kanjeng Nabi barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barokah sing pertama barokah ing dalem senenge, barokah sing kedua barokah ing dalem susahe Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken langsung donga nggih niki nggih. Moga kita dongaki sarang-sarang liridho ilahi ta'ala wali syafaati rasulillah wali karomati jami auliyaillah wa ala niatin sholihah fi siril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma la tumakinil anta afina wa la tusallitum alaina bi dzunubina. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirris sari fi sairil asma'i wa sifati. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra. Allahumma wafiqhuma li taatika warzuqhuma waladan solihayat ulahuma. Allahumma barik lana fi qulubina wa abdanina wa jawarihina wa absarina wa asma'ina wa harakatina wa sakanatina wa amwalina wa ahlina wa dzurriyyatina wa fadhum la tadurruhum wa wafiqhum li taatika warzuqna birrahum warzuqna lutfa wal yusra wal afiyah wa sa'adah wa syahada wa husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Saking kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kotaran foto riyen Mbak Masih monggo. Pirawuh para lenggah kakung separa putri kasaduhu bagya mulya mekaten kula megah dicara pakai prasaja pirata panten wonten ing kalengan enjang sedaya sapunika. Saderengipun kula tetep adicara wonten ing samenika nderek tetungga mugi sabatring adicara menika keluarga panjenenganipun bapa ngasine sak kruwangsa rejekine mutlaka ning tambau kebak makmur kang sarwa tinandur gemah ripah loh sinawi panjang umur kathah rejeki. Sedaya panjenengan ngaturaken gripan ingkang tanpa pami. Kula Mbah Joko Sumedra kata kirasi nyuwun pamit. Mbok bilangken kelatur panglipur saha merati tesengati cara wonten ing kalenggan enjang menika wonten tunu degaping atur kula ingkang kirang nuju prana. Awit jublu ing pangertosan kirangipun sesarepan keparenga panjenengan bedah wilosaya paring pangaksama dumateng kula sak kanca. Kanthi asa santi jaya wijayanti lebur dene pangastusana. Kula pangestu usikum manapsi bitaqwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
satu tumbang Permata Hati sudah menemani Bapak Ibu pengirim pantun. Pihak keluarga, mungkin ada yang mau bergabung di sini, boleh monggo. Ada yang mau duet?